Alhamdulillah. Ya Allah, utangku luwe rek. Lah mbok iku lho, lah ya kok tega ngongkon anake golek kayu. Ade, kamu nggak sasa ya? Ya nggak tahu. Tadi, kok nggak tahu gawe kok kalau ngantor. Gawe apa nyambut gawe, Pak De? Wong duit saiki ku lho, ora pati kanggo. Duit ora kanggo apaan iki? Nek duit ora mangan. Lah wong mangan ae kok bingung, Pak De. Kok gelem ngreketi kreweng ambek krikil ku wis jemut ya wareg. Iya. Lah kurang atos ya paping iku ta, Mas De. Goreng kaya bongkrek ngono. Ya lah enom lah wong ora terjak kali. Kelelepan. Lah nek kepengin gembuk ya gampang, Mak De. Tak pamano ah, cikari ngelek-teleguk ngene lho kene. Kelelepan. Oh, kalau lupa ini bang, dhewe ngeleng. Ya poel ta, Mak De, Mak De. Alhamdulillah. Ya Allah, utangku luwe rek. Lah mbok iku lho, lah ya kok tega ngongkon anake golek kayu. Lah wong kate mangan ae dikongkon golek kayu dhisik, ijole sekolah. Lah mbok ya kok tega rek. Utangku wis kembrujuk. Kirane kuat ae yo, aku toto omah. Sikilku wis gemeter. Awakku wis nderet kabeh. Bismillah. Mugi-mugi aku toto omah. Gemet aku ter. Ya Allah, tutuk omah apa gak iki ya? Mugi-mugi gak udan wis, terang ae. Bahaya aku. Ya Mas Sutri, engko tak balik maneh Mas Sutri. Lo kate nandi hol. Tenang kandang, Mbok. Waduh asli lali nang mbok nirek. Ya ora lali, Mbok. Saking aku wis wegah ketemu Riko, Mbok. Loh, lakon wegah nang aku ku lho aku duwe salah apa nang kon hol.
Salah Riko ya ora nang aku, Mbok. Tapi nang Mbok Mina. Lah ngene iki. Aku kate metu wedi-wedian. Lah lha apa kon wedi ku Hul? Pokok kon gak konangan apa jare aku wis. Tapi lek konangan ya mbok kono apa jare. Lho, ngene iki lho, lambene wong tuwek sing njuk loloi gegeman. Ngongkon-ngongkon mempeng. Dong ikate kenek ngene cul tangan. Ya gak ngono Hul. Karepku iku kon iku cek hati-hati. Lek kon duwe wedi ngono iku aku seneng Hul. Lah lek sampe kon bebas gak wedi. Salah-salah kon konangan dihukum, Cung. Baba, ya apa lek kenek Riko tak TO, Mbok. Apa TO iku Hul? Cokot, Mbok, cokot. Oh, kate dadi kere nyokot barang. Koyo wae asu. Kon iku asu le. Wene ya meneni. Hei, Mbok, mau marena? Mbok, kene lho. Aduh apakah? Nyatala sih Mbok di lho, Mbok, ngene, Mbok. Penting. Aduh apa sih, Duk? Riko iku lho, Mbok, wis tuwek Mbok cok gelut ae ambek Mbok Mina. Aduh sing ngecak gelut iku lho ya sapa yang Bekmin dhewe iku sing gawe tran-ontran. Wong wis padha tuweke ngono, Mbok. Kathik ya sak dulur. Anak iku lho isi nek dirungokno tangga-tangga iku. Aduh lah wong sing gawe isin niku ya Bekmin dhewe, Duk. Ancene lek wong tuamu iku omonge jan asih nyelekit nang ati, Duk. Kaya ules genetik iku lho. Tuh, Mbok, anak iki lho jan isin temenan isin. Apa maneh gelute ndek embong-embong kaya ngono. Wong wis tuwek, Mbok. Aku iku lho riyo gak nang Amerika gak saking ngapani. Pegah aku. Delok wong tuwek ribut tok ngono iku. Aduh apane sih, Nduk? Kon gak nang omah iku lho saking sengit nang aku paling belani Bekmin lek kon ae. Saking kon gak ro critane iku apa? Wong nang kon niku elek, kon niku lek ngrasani ku elek, jere gak tau kon kei apa-apa. Jarene kon niku lek ngene-ngene jere dindat-undat barang, Nduk lek ngomong nang aku. Wis ta lah, Mbok. Riko iku aja adu-adu omong. Karen lepet iki lho pangano. Aja gawe-gawe omong. Lho temenan, Nduk, aku gak koro, Nduk, ancen omong ngono isan Bekmin nang aku ku balak-balik. Duh, Riko ngene iki tak petukno wongi, tak kon ngomong temenan kok keweden, bingung. Ya gak, Nduk, ya jelas mungkin, Nduk, lek dipethukno, Nduk. Temenan, Nduk, aku gak koro nang kon, Nduk, lek cerita iku elek, Nduk. Lah ndek toko-toko kabeh iku lho diceritani ngono kabeh, Tawiya, Makdas, Suni, Ketang Mak Sutri iku lho diceritani ngono, Nduk. Mbok wis, Mbok Riko jan ambek Mbok Mina jan padha, kena sing enek kandhani. Wis sak karepe Riko, gak aku. Lah aku kate ya apa maneh, Nduk, kon percaya ya karepmu, gak percaya ya karepmu. Aku iki ngomong apa anane, Nduk. Kon nang omah ya gak apa-apa, kok tak enten gak nang omah ya wis babah. Iki tak gawa wis lepete ndek omah gorong mateng. Iya, Gawon. Loh, tenan ndi nek kocak? Kate nang alas ku golek kayu. Kon kate nandi? Ya kate dolen, Cak. Lah kate nandi? Loh, kok anjok-anjok dolen. Lah gak sekolah tak kon tukul. Enggak, Cak. Lah wong sekolah isih prei. Oh, berarti mbok mang ya salah paham nek ngono. Tulisane gak nyang sekolah. Tibake sekolah ya prei. Lah Cak ceper ana omah ta, Cak? Tule mang golek kayu pisan nang mbok kon golek kayu. Lah sangano mboro ora sekolah, Kul. Oh, ya wis. Golek di ndi, Cak? Kayune tak susule. Dek iku lho, Kul, dhuwure dalan iki lho. Bolek tam bocah koiri sing ngethok kayu. Paranono wis areke paling ono ndek kono. Oh, ya wis, Cak, tak susule. Iya, aja jak dolen ado-ado lho, Kul. Iya, Cak. Dek. Yom. Aku kata takon, mesti modalan nang ndi yo? Mesti mudolen nah.
Bunda Miske tak Loh, kudu miske. Mesti modal lenah jenenge kene. Lagi lho. Mesti modal lenah. Lah iya paling ya Bunda Miske. Soale biyen ngomongnya jenenge mesti. Lah terus sing miske sing ndi? Ndek kene lho sadurunge gang iki ana jenenge Miske Pedas. Oh iya iya. Berarti sing demper ono gambar wong ngukus ya. Lah bener ya iku umai Bunda Miske ku koyo wonge ngukus lambene. Oh iya wis lak ngono. Lah kate nanti kan saiki. Gua letong ndek kono. Aja nemen-nemen kalau yang gandeng ledong. Aku biyen tau gandeng ledong tok gendeng. Apa ya Uniku lek gak teko pikiran ya teko keturunan. Le, umat. Sing akeh istighfar, Sing gak kumat. Iya. Apa? Oh, lah iku apa rek? Wonge turu di kono. Cawer. Wedang putih. Aduh. Wedang putih, tolong aku ngelak. Nanti wedang putih nih, aku ngelak tolong. Barek nih, lek Riko golek kayu aja abot-abot ala caper. Aduh. Nanggol kol. Kata-kata kau kabeh mek titik mang. Nanti banyune aku ngelak wedang putih. Ngelak. Barek nih ta caper, entenono aku dhisik, kae wangi nggawa. Aduh. Lek aku ngenteni kon ya selak udan kol. Long aku mang ya sik leren dipisui mbok. Barek nih Riko ndablek, ayo wis mulai. Aduh, gak kelar aku kol, kate tangi. Aduh, remek kabeh awakku kol. Tolong golekno banyu putih kol. Rasane awakku kaya sekarat kol. Kate gawe opo sih banyu putih? Kok Riko njok banyu putih tok? Aduh, nyocor ae kol kon iki. Wis salah, budaklah golekno banyu putih aki wis. Yo si caper, Cepetan. tak golekno caper. Yo. Aduh. Aduh ngelak. Ngelak. Supaya antai opo aku iki. Atasane ngene tiba. Wis sepatuan padahal. Kok soro temen yo awak iki. Padahal duwe ora tau nyekel blas. Entek gawe kebutuhan. Buat iki wis gak ado-ado. Aduh, ngene nek gua irapen. Aduh, gak ro bos, sepurane bos. Ketoro tarik gak tau dek pepin. Ini oleh tak delokno lek etong ngene aku sampe gak wawi lho. Gak bos, gak ro bos. Tak kira mang tumpukane resek. Tak jukono banyu gawe wawi. Rai gantenge koyo ngene kon dilokno tumpukane resek. Tak ro pilih tongen mriki. Mosok rai mecingar ngono jare ganteng. Lah eleke opo? Oh, kok jarak aku entan ono oleh tak munggale. Waduh, brek. Tuh, Oh lah iki apa mesti modal lenah yo. Temu wis. Oh, teko wis beneran pirang dino gak teko-teko. Iki lah sing dijaluk. Iki lepangan.
Duh. Aduh. Sampel ta ya apa kon niku le? Lah nek ngirim paket kon uncal-uncal nang ngene ya ajur ta barange wong. Ya ora aku bule. Ya layak le kon ngirim paket kon uncal-uncalno. Lanjene Muhammad Holim Aprilianto biyen. Iya bule, waras tadi kau. Lah lek aku ya sehat walafiat le, seger waras mulai biyen. Ya durung tau gendeng. Iya ta bule. Lah aku tau gendeng. Ya gak apa-apa le, penting saiki wis waras. Seneng aku lek masna nyambut gawe ngono. Saiki sepatuan, celonoan dawa gawe gelang jam. Duh, ganteng cek gagahe arek iki saiki. Iya lah ngene iki bule waras. Lah wae Jumat legi ngono iki yo. Yo kumat-kumatan kadang lah muda. Lido awis. Duh, gak apa-apa wis le ganteng kok. Tak kira waras temenan kok Limang le. Iya bule laman lagi kok tambah ayu. Nanti jak gimun. Nang sumber kembang le, nang sumber manjing. Mbok jare medilu sampai saiki gorong mule-mule. Ya bule tak balik. Loh, sik ta le, sik ta. Saiki lo kok dungaren. Paket kok iso dibunder plastik ngene iki lho. Brodol. Oh, mbrodol ta le. Tapi kok dungaren ya biasa ae lek mbrodol iku ono ndek kono ya di packing maneh. Lah iki dibuntel kresek iki. Gak ngono ndek bule. Salah sini entek. Ya Allah, ya Allah. Anjene lek wong wis kadung edan turun ya ngono iku. Loh. Balik loh. Bule. Ya Allah, untung blai selamat kok nak. Aduh, lah nanti cakir gua nambah cawet goni rek. Mamu lo. Padahal perasaanku wis gak enak. Lek ade diborong belarakku. Dadekno tak terima ae. Ngene iki wis dia kali aku. Apa tak kayak tuku mboten nek mburi ku rek. Mangkane duweke wis kadung tak gawe tuku blarak ngene. Ya kok cak wedon cak gimon lu. Ngapusi ae. Weh, pas. Nah, sik. Kini. Opo? Uber kere ta apa kok melayu? Uber-uber kere, uber-uber wong kok. Lah nyolong apa ngono Riko kok diuber-uber caul? Nyolong. Aku masih eleng ini ra tau nyolong barangnya wong. Lah terus apa Riko kok diuber-uber wong? Engko nyolong barang selembitan. Wah, ngawur ae kono. Aku mari mbok rapen, terus diuber-uber wong. Alah, lah tasane mbok rapen gak kira diuber. Paling katoke wong Riko saut. Kon nek terus-terusan ngarani ngono iku tak jajali letong lho, Yer. Aku mang gua rapen. Mari ngono ndek isor ana wong nising, tak kebiuki ta, Yer. Mamu lo lek kici ku gawe riben cek nek ketok. Wong atasane gua rapen nek kate nggae riben. Ya ndek guyu-guyu nah sapine. Panas! Air! Pam! Wes seger ta Caper? Seger patakmu sigar ya. Kok iso kon siram sih aku kol? Lah Riko manja opo? Banyu putih sih. Lah banyu putih ini ya bener kol. Tapi ya gak disiram ngene. Lah Riko lho golek banyu putih genahe gawe opo sih Caper? Ya gawe ngombe takul, tukul. Lambarene Riko lek ngongkon sing genah ta lah Caper? Lah mosok kon kurang genah kol. Lah lek wong payan jauh wedang putih iku jenenge ngelak, jauh ngombe. Lah teko doan Riko ngulet-ngulet ngono Caper. Tak kira ya sekarat, mergane gak siram. Sekarat dengkolmu iku kol. Wis cepetan, aku golekno wedang putih sik.
Ya ayo mulai wis caper, rupane awake Riko seger ngono. Lah kate gak seger ya apa kul? Lah ya mari kon siram banyu sak kaleng. Sepurane ya caper. Kon goblok yer. Gawe sero Cak Peri ambek Cak Gimon iku ruwet-ruwete wong. Lah apa barange mbok titipno iku? Asline barangku iku ora tak titipno Caul. Tapi dikulak. Lah jarene aku engko dikai bati. Ya wis sakekno. Lho, ngono iku lho. Bodohmu iku ya ndek iku. Jane kon iku ngerti yer. Pirang juragan sing diakali wong loro iku. Ojo kon, bos Andoko lo tau diakali jan. Waduh, ketiwasan Caul. Lah terus dek kuwi iki ya apa? Duwemu lek wis kecekel wong loro iku yer. Ya wis ikhlasno. Timbang kon pegel goleki. Paling saiki ya wis dadi daging. Aduh. Tak ikhlasno iki ya duit dagangan Caul. Gak tak ikhlasno iki duit ya gak balik. Ya apa rek? Ya wis gak kirane balik yer. Wong iku ngono ya welut berbisa. Wis lunyu, ngupas maneh. Kon genahe wis gawe perjanjian di atas materai apa gak sih? Ngrasakno gawe perjanjian Caul. Lang aku lho ate budalang notaris. Dipenging gak oleh. Marene ndek kene ono ta yer notaris iku. Lama sore kok kurang genah. Laiku. Apa, Bos? Lah iku juragan roti ngono yer, duduk notaris. Pesen pirang kintal, Bos, rotine? Tak kira notaris. Lopot.